Wani dipesen kali Gusti Allah. Kullu nafsin da'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Famal hayatud dunya illa mata'un ghurur. Masya Allah. Kullu nafsin da'iqatul maut. Semua yang bernyawa akan merasakan mati. Da'iqatun ku ngincipi. Ngincipi bahwa matiku dilipat. Sit! Barengono urip malih. Teng alam barzah. Daikotul maut ngincipi mati kabeh. Malaikat bakal ngincipi pati, setan ngincipi pati, jin ngincipi pati. Ya, baik itu umurnya pendek atau umurnya panjang, ngincipi kabeh. Allah Allah piye? Allah mboten badhe ngincipi pati. Sebab hidup Allah tanpa ruh, tanpa nyawa. Terus ngincipi pati ku sing duwe roh-roh, duweni nyawa, ngincipi pati. Lan e pari, kedele, jagung, ku sak temene gak mati jane. Saking sampean mun ngarani mati, wah jagungku mati kabeh. Jadi gak mati garing. Seje ambek ngingu bandeng kena penyakit wah bandengku mati kabeh. Bener itu soalnya duwe nyawa. Urang-urang mati kabeh. Belasah. Disipuk dimanfaatno gak kena, dibuat eman-eman. Ngincipi mati soalnya nganggo nyawa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Ongkosmu imbalanmu beramal kuntenono. Aja mbok jaluk saiki. Entenono iku diklumpukno besok ning dina kiamat. Wong amal jaluk saiki. Kok mboten diweno sak niki to yai? Gak sedeng. Dunya niki mboten sedeng. Sebab imbal amal itu besok kekal abadi. Dunya niki mboten kekal abadi. Nek dideleken dunya besok dunyane rusak. Nggih, imbalan sampean ilang. Nggih, nggih. Kenek nopo? Nek tanah longsor. Longsor nek budunya wis digulung nggih. Mun mboten enten kantun akhirat. Dan nek ganjangku diwehno ning dunya. Nomor siji mboten sedeng, nomor loro gak iso abadi. Walin tenono ba innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Ganjaranmu ku besok dipenuhi ning dina kiamat. Sapa wong sing bejo? Paman zuh siha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Sapa wong sing besok ku adoh saka neraka mlebu swarga, itulah orang yang berhasil. Loh Bapak, ini adalah nggih, harapan terakhir adalah surga. Selamat dari neraka. Takut fas, betul-betul orang yang berbahagia. Bejo-bejo itu berhasil. Tapi hati-hati.
sing gudu iku mesti hayatid dunya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghu.